Ya Allah. Sopo iki nelpon? Cek ngarep kok. Makanya Halo. Ya aku cek ngarep iki lho, sabar. Yo wis aku tak balik. Yo. Ya wis, Assalamualaikum. Ayo balik dhisik wae dhewe. nyapa lho. Diparani wong kalau nang omah ditunggu. Senang. Engko rene neh. Mos lak dinteni kok. Senar TV mungkin lah yo. Ya. Ayo kena. Sopo? Cepet. Ya Allah. Dalane lunyu. Polamu gitu. Lah aku kira halon masaku iki. Lah dalane lunyu, cepet-cepet. Lunyu. Lah sampean yo jarake kecepet karo aku. Omongmu kok cepet. Pesan cepet mbok salahke. Lah piye lho? Ini karepmu ki piye? Hah? Lah dalane lunyu ngene iki kok. Lunyu ngomong kon cepet. Wong kok malah Yo ora arep. Raruh. Malah nyalah nenek. Lah piye lho, wong kaya ngene dalane teraya. lah ngono mung kon cepet-cepet. Malah Oh, aku ki ku yo lara ki lho. loro. Terus piye to? Yo ayo rono. Ayo rono kok. Ono yo nyeneni aku lho. Lah kok malah kowe yo jongkrok nek aku iki lho. Guru kaya ngono ya. Cuman tak ngono lho, nyeneni aku nek kaya ngono men lho.